manggone teng pundi? Ngarep dhewe. Gurune imam? Makmum. Ngarepe imam? Ora enak, imame ngarep dhewe ora. Ketara mboten nate salat jenengan. Istighosah nate? Nate. Justru sing dilarang kali alim ulama nyekar niku sing elek malam Jumat. Kok iso? Loh, jenengan ngerti tembange saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Monggo dipun lajengaken podang kuning dening Mbak Lucy Brahman. Niki spesial kagem kanca-kanca kru karawitan. Yuku Mbak Lucy Brahman niki nadyanto awake dhewe kerep ning Ponorogo tur piyayine iki asli piyai Ponorogo iki arang-arang lho Nduk iso gabung dadi sak panggung ngene iki. Iya. Elok tenan. Mbak Lucy Brahman awake saya gedhe, saya gedhe. Iki ora Brahman dhewe ngaku dhewe jare saiki dadi kebo pisan. Ayo karo Mas Andi TBCS. Ya karo Cak Slindru yen ora kleru. Monggo cak dipur hormati mawon mau. Rawuh jam pinten niki wau Mas? Wah, wau jam 09.00 Pak. Jam 09.00. Transit wonten SMP Negeri 1 Jetis. Alhamdulillah. Oh, inggih. Wah, hebat luar biasa. Teh cah bayi nuturi wong tuwek kuwi. Lho, wong kowe ku potonganmu koyo botol Yakult lho kok nuturi wong gedhe. Apa ra isin karo kancaku iki? Sopo kancamu lho? Mbak Lurah Josari. Lho, Pak sopo? Lurah sing sak kecamatan Jetis isih nom piyambak niki Pak Lurah Josari, Pak. Kok iso wong piyane pun rada sepuh lho? Lho, Pak Joko. Dan niku mbok rabi ping pira disebut Joko lho Pak niku. Dadi lurah sudah 2 periode. Kenal piyantunipun nggih Pak Joko nggih. Sing brengose kewetel kaya pagere kabupaten niku lho. Sik to. Lah kowe kok karo Pak Joko pirsa iki Pak Joko piyantune sing ngendi lho urung paham kowe. Lha iki lho. Sing gawe jas ireng, kopiah ireng. Con ireng gawe rokok nggih Pak nggih. Wah, duange mboten panggih Pak. Aku mbiyen angger karo Pak Joko. Angger mampir ning Jetis niki. Wah, ning gone Dong Banteng ora tau mulih. Iki ngawur iki. Ngeten iki lho, Mas Yoyo. Ngapa to? Aja aneh-aneh ngoten niku. Wong nyatanipun Pak Joko menika lak panutanipun tiyang sak desa. Mboten jenengan kok nesuhi ning napa? Lha masa Pak Lurah ning Dong Banteng lho ora. Mangke riyen to. Ngawur iki. Pak Lurah teng mriku niku mboten bertindak hal-hal yang negatif, tapi memberikan sosialisasi utawa penyuluhan betul bahwa di Kabupaten Ponorogo itu harus bersih dari yang namanya prostitusi, juga lokalisasi utawa komplek. Wah, luar biasa. Ponorogo ora ana komplek kene. Mergo saiki nggih mergi saniki zamane online, Pak. Dadi niku luwih cepet terus regane luwih cepet. Tonyo ngawur ae lho kowe. Sari niku desa ingkang terdiri dari 3 dusun, 5 RW, 15 RT, jumlah penduduke niku 2849, rondone 282. Apal niku lek kali mriki niku. Nggih, keng napa kok Pak Lurah niku dadi sopir? Lho, sing jenenge pimpinan iki lak manggone ning ngarep. Ngarep. Oh, dadi nek pimpinan niku manggone Ning ngarep. Ngarep. Dadi nek setiap sopir niku pasti panggon Ning ngarep. Motor apa wae mesti ning ngarep. Kok ana sopir sing manggon mburi. Apa? Supir becak. Supir becak supir ning nguri Mas. Nek supir ning ngarep jlungup. Oh iya. Mas tak omongi ya. Ku mesti nek sopir becak ya ning nguri. Umume ning nguri kali ning ngarep. Nggih to Mas Yoyo. Lah manggon tengah ora eneng. Ora eneng. Wis sing nang mburi ya becak kuwi ning ngarep mesti kendaraan kabeh ning ngarep. enek supir manggon tengah. Apa? Supir dokar. Dokar ki sing ngarep jaran. sing nguri Numpang. dokar. Dokar. Oh, dokar. Mosok ngerep jaran. Waduh. Dokar kuwi ngarep jaran, nguri dokar tengahe supir. Nek supire manggon ngarep isin. Lah ngopo kok isin? Lah mergo gawe kacamata sepatunan ora katokan. Ya lho, paham ora kowe? Mas Andi, tak omongi ya Mas. Pak Lurah iki carane nggone masjid utawa musala, nek pas salat Pak Lurah iki sebagai imam, makmume iku wargane. Salat sah lan ora niku gumantung imam, pemimpin desa maju lan ora niku gumantung Pak Lurah. Nggih no Mas Yoyo. Leres nggih. Nek salat berjamaah Pak Lurah niku dados napa? Imam. Nek rakyate Dadi makmum. imam niku manggone teng Ngarep dhewe. gurune imam
makmum. Ngarepe imam. Ora enak, imame ngarep dhewe ora. Ketara mboten ate salat jenengan. Kowe takono wong sak desa sing jenenge imam ning ngarep dhewe. Ya sewu jenengan sedina salat ping pinten? 5. Alah ping 5 kowe lho kok diomongne. Lho, salat yo 5 to, Mas? Kuwi biasa. Lho, lah salatmu piro? Ping 8. Kowe iki aliran apa lho, Mas? Ning kene iki religius lho, Mas. Wis ngerti. Lah kok ping 8 iki salatmu lho apa? 5 wektu wis kecekel. Sing nomor 6 salat duha. Wah. Jenengan mboten nate tangine awan terus kok. Duha niku jam 10 jam 11. Iya ngerti, heeh. Kuwi duha nomor 6. Pitu apa? Pitu tahajud. Jenengan mboten nate tanggapan terus kok. Iya. Laris kok ya. Laris kok. Jadi gak mungkin salat tahajud. Ah, kuwi nomor 7. Lho, lah nomor 8? Terakhir. Niki sing paling penting, Pak. Apa? Salat Id. Lah Id ki lek setahun pisan. Tapi sing nindakne kathah 5 wektu sosok ditinggalne salat Id mesti padha budal kabeh, Pak, nganyari klambi. Oh iya. Kowe lho, Pak, kula kira teng Tuban, Pak. Iki Tapi Tuban. sing ben-bengi kira tenggene Kabupaten Ponorogo niku sinten? Aku ora ngerti. Kowe paling, Mas. Awakmu. Sapa? Lho. Sing kiraan ning Ponorogo awakmu no. Loh, kaset. Kok iso kaset nyepeleke piye Ponorogo kowe? Loh, sosok subuhan niku kaset, Pak. Imam niku manggone teng Ngarep dhewe. ngarepe gurine imam, Makmum. ngarepe imam. Wis reneng ngarep dhewe kuwi. Jenengan nate nglayat. Ya tahu. Takziah, nate nderek salat jenazah. Melu. Sing ngarep dhewe niku sinten? Mayit ya. Tumon kowe, salat jenazah imam ngarep dhewe, guri makmum, mayite ning dhuwur genteng. Dipikir, Mas, ning ngomong kuwi. Dadi ngarep dhewe ki. Logis lho iki apik lho. Ngarep dhewe nek salat jenazah ki mayit, imam lagi makmum. Durung karuan imam ki manggon ngarep dhewe. Nek imame ngarep dhewe, kuwi imame mati. Oh, dadi ngarepe imam ki mesti mayit. Mayit. Istighosah. Ya isi apa? Ya istighosah. Iya, temen isi gak sah. Pengajian tahu? Ya nate no, Mas. Istighosah nate. Nate. Justru sing dilarang kali alim ulama nyekar niku sing elek malam Jumat. Kok iso? Loh, jenengan ngerti tembangnya saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbah jenengan sing pun mati niku mulih ning omah. Lah nyapa jenengan nyayaan ning kuburan? Arep Dindak Siti ya. Ora petok ya. Ora petok simpangan. Oh, paham ora kowe iku? Jadi dongane simpangan karo Siti mang ya. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Lah mbah-mbahmu sing mati kabeh mulih ning omah. Lah kowe karo bojomu malah ning kuburan. Arep golek nomor ya. Kowe mbahmu teko ning omah. Dan kowe ora ana kuwi nyanyi kebangetan tenan anak putuku. Ngelongso atine, Mas. Mula karo wong tuwa iki ajen ana entik-entik paten ana aja di wong tuwa kuwi malati. Merga wong tuwa kuwi pengalamane luwih akeh nggone dar uyah pedes asine ning donya wis suwe. Merga wong tuwa kuwi luwih apik tinimbangane sing enom. Ya durung karuan. Lho, ya, Pak ya. Iya bener no. Lho, sewu. Jenengan ngerti Patih Sengkuni? Aku dalang yo ngerti Patih Sengkuni, Patih Ngestina kae. Nggih, niku Sengkuni niku enom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa, Enom. apik endi Sengkuni kali Puntadewa? Ya ora mesti. Ya apik Puntadewa. Lah ngono jare kabeh sing tuwa. Kok ora iso dipercaya. Nek enom sepet apa nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Kuwi wis pasti. Pasti. Aku tak takon ya. Apa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Ya, tangan. Pelem kae nek tuwa. Legi nek nom kecut. Jeruk nek tuwa. Legi nek nom kecut. Gedang nek tuwa. Legi nek nom sepet. Lah ya apa nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Lah ya aku takon, wis tau mangan jangan bung? Ya tahu. Gawene saka apa? Ya pring to, Mas. Sing digawe pring nom apa pring tuwa? Ya Pring nom apa pring tuwa? pring nom. Lah nyapa gawe ora saka pring tuwa ben nyobrok cangkemmu pisan. Wong kowe ora ngerti kok apa-apa lho Mas Yun sewu nek tuwa kuwi mesti payune larang tinimbangane sing enom. Lho kok ngeyel neh. Iya to Mas. Sing tuwa mesti Larang tinimbangane sing nom. contone Mas nek tuwa regane. larang, Nek nom murah. kayu nek tuwa kae regane. Larang, Nek nom murah. apa nek tuwa kuwi mesti larang tinimbangane sing enom.
Lamong iya. Ana apa neh? Kowe wis tau ning Dung Banteng. Nah wedok kono, nek tuwa ora payu, nek nom ki malah larang. Nek iki mesti iki wah larang-larang kabeh. Oh kita lho keteke sing rada murah iki. Anu barangnya 50. Sing ndi kok 50 kae? Lho, Be, kowe aja ngawur lho, Be. Kae iki apa iki kondang-kondange Sinden Ponorogo lho, ngawur iki. Lha nyapa? Lusi Brahman Tung Kulon, Lusi Brahman Tung Kidul. Nyapa? Lusi Brahman. Halah rasa percaya. Lusi ku ngerti tok sebagai sinden. Iya. Dene nek iso dadi pegawai dinas. Bengi niku nek gak nyinden, iki ni dodol mari Mas. Ning ndi kok mari? Kalah ning dalan mari Mas. Aku ora melu-melu lho. Halah nyapa wedi karo Lusi Brahman. Ki Ponorogo wilayah dekne lho putra daerah lho ki. Halah sinden potongane kok son horok kowe kok. Brewo audio. Suarane piye? Wow. Delok Lek cara aku ora trimo wong ya domestik piyai kene kok dinyek. Ayo Mbak Lucy. nangke. Yo. Lah nyapa Syukur pendukungnya akeh lho. Kula mboten melu. Iki ana penonton bayarane kene. Tumpah. Dukung. Nek sing murni koloku ki lho, kene kabeh ki lho. Yo, tumrap trimo Mbak Lucy ngatasé jenengan cantik tur yo bintang tamu artisnya Ponorogo. Padake son horek ki lho ora. Potongane bae. Wilujeng dalu Kang Mas dulur lanang Ki Cahya Kuntadi sekalian garwa. Inggih sugeng dalu Mbak Lucy. Raos kangen kapang sangat kalih panjenengan bola bali tindak wonten Ponorogo mboten nate sesarengan. Ha inggih amargi nggih wekdalipun ingkang kirang jodoh. Estu kula kalih panjenengan ki wis dudu sapa-sapa kanca berjuang napa melih kalih diajeng Sukesi Rahayu. Nggih, nalika nderekaken Mbah Yatno. Inggih leres. 30 Pranggih sami wilujeng sedaya lampahipun Kang. Pangestunipun wilujeng niskala kalih saking rubeda menapa kemawon. Alhamdulillah katuran pinarak Mas Yoyo. Matur sembah nuwun mangke menawi wonten wekdal longgar kula sowan Mbak Yu. Alhamdulillah dawa sami-sami. Nggih, mugi panjenengan sak kanca tansah diparingi kelancaran kesuksesan sedayanipun. Amin ya rabbal Suatu alamin. kebanggaan tersendiri bagi saya dan panjenengan sedaya. Piyai Njosari niku piyai kang budaya. Leres. Bapak Lurah napa melih wonten Mbah Mirah. Sapa to sing ora pirsa Mbah Mirah? Jenangipun nggih. Jenenge wis kondang alaka sampai dugi luar negeri. Nggih. Sampai mancanegara. Nggih. Bapak Anom Surata, Bapak Mantep Sudarsono. Nate dipun tangkap Nate sedaya. Rama panjenengan inggih. Piye piye? Raiku ditabrak bis Jaya. Lah ngopo kok dicabrak? Ya sampean niku ngerti adat sopan santun tata krama apa ora? Ya ngerti Kangge toh. kalih Mas Yoyo itu menyesuaikan body Lho, tubuh. ngerti Nek ya? sampean lemu, nek sampean ngene kaya pitik ngendhog. ngerti. Sampeyan ku mesti nek pagi masuk nyuwun sewu. Kudune piye? Pripun pawartosipun Mas Inggih, Cahya Pak. mengarep lho. Nggih. Dangu mboten pinanggih alhamdulillah saged panggih teng Josari Jetis nggih Mas. Men nerang rugene sing ning mburi ya. Lah, disawake kok wae Mbak Lucy kok sopan ra umum. Aja mengguri tapi mengarep. Paham ora? Maksudnya Pak Dalang ngarep kualat lho. Lho, justru ke sampean nek ngguri padha ngenyek. Bob. Nembang Mbak Lucy. Nggih, nggih. Aja gugu karo dagelan lur remuk kowe. Niki wonten pamundutan, Pak. Mbak Lucy Oke, wonten niki mboten? wau napa nggih? Ah, nggih. Mbak Mirah wau. Oh, wong nggih, anu lagu Diwakili, kagem Mbak. Mbah Mirah, nggih. Saking grup karawitan Kartika Budaya Njosari dumateng Mbak Lucy Brawan nyuwun lajengaken Karang Kates. Karang kates, Pak. Karang Kates niku lek mriki ala tayub. Wo. Nggih, Oke. tayuban. Gowo kerpek anak. Kaca-kaca pun garap dereng karang atas niki. Nek mboten nggih dilajengaken bawane niki wau kan apa mang bawane? Kodang kuning. Kodang kuning. Kodang kuning mawon, nggih. Nggih. Wah, Monggo dipun lajengaken kodang kuning Nggih. dening Mbak Lucy Brahman. Coba niki ya. spesial kagem Nggih. kanca-kanca kru karawitan. Leres. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng Mas Widu sang guru sejati. Oh nggih. Kula aturaken sampun membina dumateng kados ngoten. generasi anak
dalang anak karawitan anak sinden anak Ponorogo. Nggih luar biasa. Teng mriki karawitane nggih maju. Sinden anak nggih juga pernah juara. Wah, sakderenge Mbah Mirah matur sembah nuwun mugi kalimpahan rezeki ingkang kuatah barokah, Bapak Lurah saha kanca-kanca perangkat sedaya mawon. Nggih. Panitia matur sembah nuwun. Monggo. Monggo podang kuning, Cok. Yo Mas Nopal. Dados. Wis ora krasan lho Mas. Kaluyuran agoleki sing tak sayang. Mabang mitragatku ngiteri ora krasa esuk ganti bagi. Mana jenengan kelihatan
kasih. Dilajengaken Nggih. Sasampunipun Mbak Lucy menika lak bintang dari Ponorogo, ada generasi yang menyusul ketenaran Mbak Lucy, ugi bocah ke Ponorogo. Sing nalika semanten kula temu nalika nyumbang bawa podang kuning wonten laladan Desa Winong. Nggih, Pak, Winong nggih. Lapangan Desa Winong nalika wayangan kula Umi Afifah. Neng Winong biyen. Biyen langganan wayangan saiki belas nyapa lho wae. Dereng paling Mas. Dereng nggih. Nggih. Ya, genduk Umi Afifah coba kaya apa jumenenga ya. Nggih. Bar Mbak Lucy terus Umi Hafifah. Riyen kula temu niki tasih SMP kelas 2. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Umi. Wilujeng Dalu, Mas Lendro. Oh, gitu Mas. Niki asli Ponorogo, Pak. Nggih, niku Ponorogo Pulung. Nggih. Bintangnya akeh kabeh Betul lho, Mas. Luar biasa. Badhe ngaturi napa kagem warga Josari, Mbak Umi? Genti pelok nduk, ganti rasa coba kaya apa. Nggih. Nemu luro lah. Kowe kok ya iso ae to, Bi? Kowe pelatih prawitan. Nemu luro jijiro. Badine Mbak Sandirono mendhi kucluk. Anu nyidro asmara nduk, coba kaya apa. Nggih. Bawani Pangkur, karyane Mbah Sukron Suwanda. Katur dumateng sedaya para ingkang kepareng mirsani wonten ing lapangan Josari. Ya, ya Nduk. Medhek seri angkleng darma. Piye, Bi? Ah, tenan wis. Degane klambi ijo, Bi. Ya bejane sing duwe bojo. Pring kuning mangklung ning kali, sapa wonge sing ora pengen ngetok, Bi? Mencir kuning merak ati, sapa wonge sing ora pengen nyipok. Melok. Nyipok Pak cuwe Pak pisan. Katut sak untune, Pak. Monggo Cahayu. Aku tak kene dene. Tak dampingane ben tak Engkang samya Jumbrayu jenenge ulah tampar. niki bawa ingkang kripto sinten Mas? Ingkang kripto Rama Haji Sukron Suwanda. Oh, Wani gunjak garwane Sang Maha Wiku Anangge kinaga raja sasilih nyinaga kini
Terima kasih. Niki wau Mas Lindro. Pripun? Menika waranggana domestik saking Ponorogo nyatanipun hijrah wonten ing Solo. Nyatanipun swantenipun saya ndadi, swantene saya sae. Wah, Ponorogo punya artis, bibit artis terbaru, Mas. Nggih, Sinten, Nah, Mas? kini iso digulawentah terus. Insya Allah besok yang menjadi bintangnya dari Ponorogo iki ora mokal Mbak Umi Afifah. Amin. Lik nyuwun sewu niku lagunipun nembe pirang pisan niki lho. Napa? Niki naminipun lagu Ula Tampar. Nah, nalika disuwanaken wonten ing Solo dipun pirsani dipun simak kalih Pak Dianom Surata, dipun tambahi judul naminipun Nyidra Asmara. Oh, alah. Lagune sawae, Mas. Saene Niki pripun? gambaripun gambar ke katresnan Mas iki.